luar biasa. Ayo salajengipun monggo sami mirsani Banteng Monel Berot Srodok sesarengan Singo Lereng Bromo ingkang dipun pandhegani dening Bapak Ida Wijaya Kusuma lan ugi Bapak Jerry Pranata ingkang mijil saking Kali Teja Tengger Bromo. Spesial di malam hari ini bekerja sama bersama JK Jaya Lighting Kali Teja dan juga Sinar Jaya Audio Profesional Sound System dari Sdaeng dan juga TIK Multimedia Ledok Nonggo Jajar nyengkuyung memeriahkan hajat Bapak Oke Winoto dan Ibu Wanda Wayu Wisnawa kanthi kajat entas-entas. Bapak Ibu hadirin ingkang kawula hormati khususipun para warga Wonokitri, monggo sami amirsani Banteng Monel Berot Srodok Singo Lereng Bromo.
wani. Aja dumeh. Sopo ngira? Iya. Sawerane yo. Angin ratri, panas sahangan geni.
Tepuk tangan. Oke, penontonnya oleh nyawer, masuk gak nyawer joget tok gak apa-apa. Los gak rewel. Ayo, sing cilik-cilik iki lho jak munggari, jak maju. Ibu-ibu kayaknya ngempet Iya, itu. ibu-ibu, para Ngempet bedek, iku kan. bedek-bedek Iya, Sinoman, bedek-bedek. ayo, pompong iki Ibu Oke iki yo Sesuk wis semangat. gak ono. Sesuk wis gak ono. Sesuk wis. Ayo Mas Yogi tarik maneh. Luar biasa. Mimik dhisik. Iki banteng monel. Banteng monel. Mberot serodok. Dadi gak usah keranjang. Abot ya. Iya. Sakno wedok-wedok iki. Banteng modot iki jenenge. Tarik mau. Tarik, lanjut. Luar biasa. This is special perform Putra Mandala Wisanggeni Temboro Cemoro Kandang Support Abah Ateng 56 Remix by Elos Production Remix. This is special perform Putra Mandala Wisanggeni Temboro Cemoro Kandang Support Abah Ateng 56 Remix by Elos Production Remix. Singo lereng Bromo.
Spesial Perform Putra Mandala Wisanggeni Temboro Cemoro Kandang. Support Abah Ateng 56. Remixer by Elos Production. Remix. Luar biasa. Iki pripun? Rek boten enten monele melbu ganti saweran terus jaran dor kalapan sebagai penutup. Yo Cok, melbu sik Cok. Luar biasa. Mas Ida. Ayo Mas Ida. Nah, gini dikancani. Nah, sing jaran dor cek persiapan. Ini jaran dor kalapan. Iki gawe penampilan campur sari sing pamungkas sing puncak. Oke. Kanggo ditutup karo jaran dor kalapan. Kalap iku mendem lek. Mendeman. Mendeman sampai isu. Sak durunge mendeman dikai campur sarian sesi terakhir. Oke. Awake dhewe Tayupan mang boleh. wis mulai jam 3. Iya. Los duk. Los pokoknya. Tayupan boleh ya? Oh, tayub boleh. Dangdut oke. Campur sari. Yes. Nggih, monggo Sinoman. Monggo dicatet mawon. Ki pasukan-pasukan joget Pasukan besar. Pak, besar. Iki ana permintaan lagu dangdut. Heeh, mbek ngenteni nyatet. Dangdut apa ayo. Turuti sebagai penampilan pamungkas campur sari terus nang jaran dor. Masuk. Apa? Request Lestari ya. Lestari. Oh iya Mas Agus. Iya. Barangkali Bapak Ibu kepengen mersani acara Singolereng Bromo dan komunitas ini bisa di TV mana Mas Agus? Oh, Nah, bisa ndelok Agropolitan Televisi di Nah. YouTube ono. ya. Acaranya Selendang Sari. Setiap hari Selasa jam 19.30 sampai 21.00. Oke. Iku live di TV. Ya. Wonge ya wis iki wonge. Konco-konco
Singolereng Bromo monggo mirsani di Agropolitan Televisi via YouTube yo iso. Ya, setiap hari Selasa. Siap. Mas Ida, spesial lagu Lestari iki dipersembahkan gawe poro sing betek karo sinoman maneh. Nggih. Spesial. Lestari. Singo Lereng Bromo. Tarik cok. Sang Dewi dapat langit, ambatan wangi sedih. Nasalurane dadari wong batos setya rumaksa nolong sasat adyore kartika kadya puspita ing nendra hanjang topi tresno rasa tresno kang sejati kangge lestari kangge dengang suci nang semi sajroning sepi cahayamu medangi parati dadi kembange ati angen-angen kula lono tawa midaritan kawangan lumaku nembung marang tabrakan banget manis sinawa awas jatuh ya Le, awas jatuh ya. Wong bagus setya rumaksa sasat adyore kartika kadya puspita ing nendra hanjang topi tresno rasa tresno kang sejati kangge lestari kangge tembang suci yang suci sajroning sayang madani sedati setya kembange angen-angen kula tawa mideritan kawangenan lupaku nafas marang bahagia mangan manis sinawa manis sing tak sayang. Oke, baik. Oke, terima kasih. Ini panggilan yang terakhir ini Mas Agus. Nggih, niki panggilan terakhir terus ditutup jaran dor Ya. sebagai pamungkas. Pamungkas. Monggo niki beksan niki koyokan. Oke, spesial tayub
Dipanggil langsung Ibu Nike. Terus Wen, Weri, Hadi, Nawa, Oke, Aan, Jebri, Nila, Hengki, Yayu, Putra, Ayu, dan Putra lagi. Putranya ada 2 berarti. Ngapunten mboten pakai Pak Bu soalnya mboten jelas niki cewek nopo cowok. Nggih, monggo dulur-dulur ingkang sampun dipanggil sebagai Wonokitri. Wonokitri, jos. luar biasa jos. Masuk sing tuwek-tuwek Ya, yo sing antusias. semangat, nom-nom semangat, sing arek-arek Wah, yo semangat. Pecinta seni semua. ini. Main niku rek sing nonton anteng. Wah, Wow, semangat. gak duwe kesel lah. Iya, betul. Padahal meneh awake dhewe yo sik main di Purwosari. Iya. Tapi gak popo. Demi warga masyarakat Wonokitri. Nggih, Benjang Singolereng Bromo live show Purwosari. Semoga Nggih. langsung naik Monggo. saja Bapak Ibu. Saking sapa iki wacana. Nggih. Kula panggil sepindah malih Nike, Wen, Weri, Hadi, Nawa, Oke, Aan, Jepri, Nila, Heng, Putra, Ayu, Putra, Ayo Cok, sepoti Cok. Owasai, Singolereng Bromo, yo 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 Singolereng Bromo, yo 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 Singolereng Bromo, Singolereng Bromo. Masih bersama Singolereng Bromo, Kali Tejo. Arek Sais, Yo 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 Singolereng Bromo, yo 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 Singolereng Bromo, yo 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 Singolereng Bromo, Singolereng Bromo. Niki kerduse ketentengan kerduse. Oh. Nggih. Oh, Tam- orang kadek tayupan. Nggih, Nggih. monggo napa lagu Tambahan Bu Vera, Bu Tatin, Sinawang terus nang Bu. Sinarengan. Oke. Bu Santi, Bu Winda, Bu Suhen. Sumangga. Oh, tambah Bu Dila. Monggo, ada teman lagi. Monggo Bu, niki sesi terakhir Pumpung. Sesi terakhir. Mene wis gak ono. Sinten malih Bu Oke? Ibu Kasiana, Ibu Juwatini, Ibu Urin. Monggo yang sudah disebut Monggo langsung ingkang dipun gerecep. sebut. Yo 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 Singolereng Bromo yo ayo Wasol. yo ayo bareng Singolereng Bromo yo ayo bareng Singolereng Bromo Singolereng Bromo. Ibu Vera, Ibu Santi bersama dengan Singolereng Bromo Kabupaten Pasuruan. Yo ayo bareng Singolereng Bromo yo ayo bareng Singolereng Bromo yo ayo bareng Bromo Singolereng Bromo yo boy. Niki tayupan nopo dangdutan?
Wonten malih Bu sing dipanggil. Monggo bare sing ngadep ngarep kabeh cek ke syuting. Nah, di syuting karo Tik Multimedia. Video, visual, profesional. Oke, kali ini dangdutan dulu ya. Lagune tetep Bu, sinarengan sih, terus baru ten napa niki? Bu pun mepet-mepet. Gue gak iso joget rek mepet-mepet. Sampeyan rada kei jarak. Rek mepet-mepet gak iso obah Ngakak, jogete. ngakak. Tarik, Co. Oke, Cok. Sinarengan nambah apa iki? Tresna kekasilan sayang. Sing ra berisi kedaten tenan kekasilan sayang.
apa lagi? Ya wes, manut aku ya, manut aku ya. Iya. Apa sih mas? Oke baik. Oh maju dah aku. Sik bijin. Aku suka singkong, kau suka keju. Makan seorang pria yang sederhana. Aku ini hanya singkong. Oke, satu nota lagu sudah. Terima kasih banyak bunda-bunda saya. Sudah? Jangkas Lagi? apa? Greges nih, pengen rolas temen. Greges dong. Greges pisan kah soalnya biar Greges. cantik iki. Iya. Yang. Greges ada vokalisnya dari muda-muda. Kakak mau nyanyi? Greges. Siapa yang nyanyi? Monggo.
Ada yang mau nyanyi? Tak boleh no. Alereng Brahma Loki. Oke, terima kasih bunda-bunda nggih. Terima kasih.